Rek, ayo rek, mlaku-mlaku ning Benowo. Rek, ayo rek, ayo nontok Kitchen Food Truck. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali bro dengan kami Mitra Teknik Solusi Kitchen Putra Custom. Iki bro, Kitchen Putra Custom by Mitra Teknik. Sik, ditontok sik yo. Apa iki njogo yo? Rene bro. Kak lawangi sih ya. Dia. Isine pawon. Sampingnya pi. Ngarepe pawon. Ya. Tontok sih jerune iki ana apa kok jadi penasaran. Ya. Mbah. Amit, Mbah. Assalamualaikum, Mbah. Derek kerso nggih, Mbah? Amit, amit, amit. Ini orang gini. Wapi iki, Bro. Dapur temen iki jebule, dapur temen. Kaya dapur nang hotel. Wah. Wapi iki jan masyaallah. Pawon ta opo? Kok kaya jerone istimewa ya dapur hotel ini. Ini bro, ini area bar depan ini. Ini mulai dari sini ya bro. Iki enek meja kasir. Iki counter bar. Enek kulkas. Enek freezer. Kitchen sink iki, kitchen sink. Gawe nyuci blender. Wis gawe nyuci apa buah-buah soal iki area beverage. Engko nang kene iki enek blender, ana cup sealer. Ngarepe iki ana sepetel to. Gawe ndelek botol-botol minuman. Botol-botol strok. Botol sirup. Biange gawe ngombe to. Iki dilengkapi kotak ajaib. Blok pine ana ulone. Buka. Ya, lho. Iki tremos iki, Bro. Iki digawe nyimpen es batu ben awet. Dure ana tempat tisu iki bolesan. Sik, Bro. Iki kok ana greneng-greneng suara iki. Suara apa ya? Wih. Nyedot. Nyedot iki. Nyedot iki. Ana iki suspene, Bro. Tapi gaweane sapa iki ya? Weleh-weleh. Sik, Bro, saka kene, Bro. Iki kompor pemanas saos. Iki kompor gawe masak low pressure 4 burner. Iki kompor kombinasi grill grider. Gawe masak burger, iki gue masak bistik apa gawe manggang kalkun, manggang ayam, manggang daging. Sesuai selera. Ngono bro. Sebelah iki kompor masak bakso kombinasi ambek kuah. Buka sik ya, Mbah. Tak buka ya, Mbah. Gluntang kon. Masak toppingi bakso pentol, siomay, tahu isi dan lain-lain. Sebelah gawe kuah kaldu bakso. Tutup ya. Sing iki kompor masak pasta. Kompor masak pasta. Ini ngebas kene. Loh, apa kayak bro? Kan sembarang putrak iki. Putrak iki ternyata dilengkapi dengan safety. Alarm, alarm. Kayak pemadam kebakaran iki dibeli iki. Di pemadam kebakaran. Makanya iki putrak sudah ISO 2020. Sertifikasi nih bro, internasional. Internasional ini sertifikasi ini ISO 2020. Iki ono gas kontrol LPG.
manometernya, iki regulatornya. Terus iki bro, samping kiriku nek lagi masak keplatok gaman peso kegencet sikile mbuh sandung bonyok apa-apa ana kotak alat P3K untuk kesehatan ISO 2020. Iki panel listrik koyo di omah-omah ono iki kontrol listrik iki saklare wis pokoke istimewa pokoke. Ojo kagetan, ojo gumunan. Lho ya. Nek pengen pesen kitchen food truck, Mitra Teknik solusi nggawe kitchen food truck. Hubungi kami, Bro, Mitra Teknik Pak Wibowo atau Mr. Icikir. Hubungi di HP kami, WhatsApp kami 081-3326-99298. Rek, ayo rek. Mlaku-mlaku ning Benowo. Rek, ayo pesen kitchen food truck. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.